Tuh gak kira tani. Tuh gak kira aku disek melu enak pakar bisa. Orang gue panganannya apa? Sempal apa-apa deh. Donat ini. Biasanya sih ya nu. Cakeran tuku. Lagi yo, no seumuran gue itu tuku. Ano? Apa lumpia? Gue kayak kekeselan orang. Ya wis nunggu muter. Kono ditutup. Saya sing enak aku es pop. Gue ndak ra konsentrasi babak kedua nih. Babak terakhir ya, Bu. Ayo. Rombong enak anu. Apa iki? Tapi iki pedes kelem. Nek pedes semua. Gue nek apa iki padha iki apa iki? Ambo, di dunia lah nek padha. Swiss apa apa? Ya apa kompetisi apa? Cilor. Apa ndih? Apa tuh Bu jenenge Bu? Apa kuwi? Lah sing endi? Ya tak goceki, tak gowo sisan to. Ora. Lah engko kene ae. Engko ndak tak balik ndi ini? Apa si Umi? Iki Sumi. Bakso tusuk. Apa simpel ya? Gelem. Iki kok mek mentok etan kae wis. Ora. Iki soal iki mirip nek Jumat iki ngene iki. Iki nek aku ora ya ora tau aja. Kok iki kesan ora? Apa krepes iki weh? Belum. Celem kuwi Ramaret. Salah ngombe. Kesel ya gue mah. Syukur. Ayam. Wis iki wis rampung. Wah, dhewe ra salah kono kok tak gek gue kegiatan. Kok iso ding lewat jogging trek iki. Ini serang ana panganan ngono. Endi? Madang anumu kowe nduk. Aduh, kayak cepling.